terpanjun Mas Minut Aminuddin wonten Balapanggang Gresik Jawa Timur. Yo Pak Sukri Kintun salam mawon damel Pak Anang adike sing rambute jagung boten saged wangsul wonten gondang amargi kendala banjir. Nah nggih Pak Anang Mas Minut boten saged rawuh amargi balong panggang banjir. Matur nuwun. Ayo joget Pak Eko bergondang putune joget ngarepe TV. Tanggapan orang-orang tak pateni tangis ngono takonku kanggo tutup wangi sing hatimu batuk sakno tenan no tatune hatiku iki belum ngoko pari basah tresnamu jebul etokan tolong ana aku iki aja nganti aku kok onsati walasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wengis kemana hatimu sakno yon le yon tanpa dosa kowe ninggal aku kok etono bojo eton to yon balekno taline tresno pokoke ngono to yon aja nganti beban ilang Mas Pro kalau ku di negeri orang berjumpa
bila